Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina haza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qolal maliku tuni bihi falamma ja'ahur rasulu qalarji ila rabbik fas'alhuma balun niswatil lati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alim. Surat Yusuf ayat 50. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngendika sapa al-maliku sang ratu. Ngendikane sang ratu Royan bin Walid. Ratune wingi kae rak jenenge Royan bin Walid. Uktu nekakno sapa sira he pelayan wedang ni ingsun bihi kelawan si Yusuf. Ae tegese bi Yusufa kelawan Yusuf. Lima krono barang ngalima kang ngerti sapa Yusuf min fadlihi utawa ngalima kang ngerti sapa sang ratu Royan bin Walid. Baline fangil ning ratu. Min fadlihi saking keutamaane Yusuf wa ngilmihi lan ngelmune Yusuf. Mula farojanga banjur bali sapa Asati pelayan wedang ila Yusufa maring Yusuf. Sang ratu akon, "Wis ngono wae saiki kowe menyang kunjara kana temonana kancamu sing jenenge Yusuf kuwi karena memang aku rada simpatik arep orang tahu ketemu tapi krungu jabaran impenku kok ketoke ning ati mantep, jawabane iki ning ati cocok genah.
Berarti bocah kuwi pancen utama ngalim. Saiki kono tekakno bocah kuwi temonana ganen rene. Nggih, sendika dawuh Sang Ratu. Iki tafsir terus ming padake toprak. Nyoh kowe iki aku tak kono ae. Aku sing ngriku jenengan sing kene. Tak depi gudang garam 2 bungkus wis nyoh ora apa-apa. Aku tak ning kono enak larase semende karo udo tenor apa-apa. Tak kei gudang garam 2 bungkus nyoh wis. Engko nek ngantek pol tekan jam 6 isih tak amplopi 150. Sing mburi mau ning. Sing mburi lho ning nudu sing ngarep lho, du Masulis po Pak Catur po Marianto ora tak kei apa-apa. Asalahe ngowah-owahi. Tafsir kok padake toprak. Sing ngakon ngowah-owahi sapa? Akhirnya pelayan wedang niku terus menyang neng kunjara nemoni Yusuf. Farojanga asaki ila Yusufan. Bali neng kunjara farojanga mongko bali sapa asaki pelayan wedang ila Yusufa maring Yusuf. Nemoni neng kunjara. Falamma ja'a mongko tetkalane wis tumeka sapa pelayan wedang hu ing Yusuf utawa falamma ja'a mongko nalikane wis tumeka hu ing Yusuf ae tegese Yusufa ing Yusuf sapa ar-rasulu utusan sing dadi utusan ya pelayane wedang mau. Fakola utawa wakola lan ngucap sapa rasul sapa utusan lahu maring Yusuf ngucape ajaba al-maliku ajaba ngijabahi sapa al-maliku sang ratu Royan bin Walid. Yusuf aku ndene diutus sang ratu. Nek sang ratu ngijabahi penyuwunku kowe iso metu. Aku kon nyuwanke kowe rono. Saiki ayo tak derekke sowan nang gone ratu. Kala mongko jawab sapa Yusuf ae tegese Yusufa Yusuf lahu maring pelayan wedang jawabe arji ila rabbika. Arji baliya sapa sira he pelayan wedang ila rabbika maring ratu ira utawa maring pangeranira. Ae tegese ila sayyidika maring bendara ira al-maliki hiya sang ratu al-kabiri kang agung. Kowe saiki ngene wae baliya meneh nang ngene bendaramu nang ngene sang ratu sing anugung Binathara. Agung tur berlagak kaya Bathara.
Mula terus Gung Binathara. Ayo menganu berlagak agung kaya Bathara Durna. Nek kuwi rak mburi kuwi. Kuwi berlagak agung tur kaya Bathara. Metek-metek ra tau bener ngono kuwi. Iki kok ya kali sing nyuting ra teko nendi to iki. Adem. Iya. Kayak manten anyar omahe ning sawah tau. Wis. Silir kae to nek omahe ning sawah. Ya ndelok YouTube Walikerta. Ning kudune di-subscribe kok ya dadi selalu iso mengikuti sing anyar-anyar ngene iki nek ora di-subscribe ora iso mengikuti. Sing do ndelok ada-ada iki di-subscribe. Kok diganti channel anu TikTok. Wis saiki kowe baliya nang gone ratumu Royan bin Walid, ratu sing agung Binathara kuwi. Kuwi lah. Piye sob? Lah kuwi kon jemput kowe kok malah aku kon bali lah iki kon ya sang ratu duka karo aku. Iso digantung tenan aku nang ngene kok ya. Ngene, fasal mongko takono sapa sira hu ing sang ratu maiku apa baluniswati peduline wong wadon-wadon alati kotokna kang padha ngetok-ngetok sapa wadon aidiyahuna ing tangan-tangane dheweke kabeh. Ae tegese fasal takono sapa sira al-maliku ing al-malika ing sang ratu bi ayaftasa kelawan yento fasai yento mencermati. Nek bahasa saniki yento mencermati. Nek bahasa polisi jenenge menyelidiki utawa memahami masalah, mencermati masalah. Ngan sakniniswati saking tingkahe wong wadon liyak lama supaya ngerti sapa sang ratu baroati ing bebasan ingsun. Ing bebasan ingsun ngantil kata hamati saking mangkono-mangkono tahamah tuduhan. Saking mangkono-mangkono tuduhan. Ngene ya. Pelayan saiki kowe baliya nang gone Royan bin Walid sang ratu takokno. Kowe takono nang gone sang ratu kuwi apa peduline wong wadon sing nalika jaman semana aku karo Zulaikha dikon metu nang pesemuane Zulaikha do weruh aku dhek ngantek ngetok utawa ngantek ngiris drijine saking dene kagume utawa saking dene gumune nalika nang pasemuane Zulaikha wong wedok-wedok ora do ndomble ngeke gantenge gantengnya pacarku
Zaman semua gantengnya pacarku. Tak jemu-jemu aku memandangmu. Nah, kula kan orang ganteng mengopo eneng. Blangkeran krong ngene kok. Ya ndilalae anu to. Pasaran to dadi ya do seneng wae jebule. Yes. Kok ngene wae kok ya do seneng wae. Wis sak karepmu aku ya. Ngantek tuduhane wong-wong kuwi lho, ngantek tuduhane wong-wong sing ra nyata. Lha nuduh ki lho muni aku ki tukang medok. Iki ora nyata padahal. Kok le isa-isane nuduh aku tukang medok. Wong kahanan kaya ngene iki upamane ditari ngono aku ya gemang sih kok. Padake. Bahasan tak usut asal usul utawa akar rumput sing nuduh kuwi jebolan. Wong iki ngonggrok ra payu-payu kae. Oh iki ternyata iri karo Mary kok ya. Yes, mesake aku. Iri karo Mary. Karang luwes kok ya aku ki. Kalau ngusus ora kluntah-kluntuh ngono lho. Kluntah undal-undul, kluntah kluntuh. Karepe sapa-sapa kon nyenengi. Memeng undal-undul, kluntah kluntuh, ra ndedet. Boleh. Wis. Wela ning Boyolali iki tak nunggoni bocah-bocah tuku mainan tak tunggoni. Cah-cah telu. Anak-anak tambah kancane tuku mainan milih kae. Wis iya, biakku pokoke arep kacamata sak karepmu. Wis. Pilih sing paling wangun nggo kowe rak ra ono, aku rak ono. Aku yo. Ngantek bakule bongko. Bapakmu iki nduk nek omong waton lho. Ngono ngantek ger-geran ngomong kae. Eming sarwa ger-geran. Wah ngantek bakule bongko. Goblok-goblok pundakku kok ngantek ra kenal kowe. Piye kowe? Sekarang luwes kok ya aku. Agek anggrana wong wedok ceraki kono mah mingkar-mingkar wedi wae. Ayo sekarang mung kluntah-kluntuh kaya kebur adus nyruduh wae. Kaya kebur adus nyruduh kaya do gila kok ya. Kayak gini iki tengok kowe do pengen nyerak kok. Ya anu lagi pengen gasaki wong. Gue nek ra digasaki ngono manuh. Saiki kono takono. Takon sang ratu terus piye peduline wong wedok-wedok kae. Gara-gara kenyataan kaya ngono, weruh aku kowe gumun ngantek terlena. Ngantek ngiris drijine we do ra krasa. Kari-kari tanpa ana kejelasan sing cetha aku dikunjara kono. Sang ratu kon takon, nekake wong wedok-wedok sing biyen aku ditokke karo Zulaikha do ngetok drijine kae.
Sang ratu kon nglumpukke wong wedok-wedok kuwi to ditakoni. Dadi kon anu istilahnya mengklarifikasi. Bi ayaftasa kon mencermati, memahami, mempelajari masalah nglumpukke wong wedok-wedok kuwi ben sang ratu ngerti tentang bersihku saka masalah iki. Sing masalah iki murni saka tuduhan-tuduhan sing ora bener. Iya aku mung dituduh. Kok terus dikunjara kowe 7 tahun. Mula omonga sang ratu kon nglumpukke wong wedok-wedok sing jaman semono weruh aku ngantek do ngethoki drijie. Maksude ngethoki kekiris drijine ngono. Donge arep ngiris daging petel bakar mah kena drijine kok ya. Donge arep ngiris daging anu setik. Kamangka produk saka warung setik. Malah keselenget wong pinggirane kae panas radong. Nek setik rak pinggirane kae panas. Ya petel bakar barang kae ya pinggirane panas. Radong didemok. Yo. Ngantek pembeli liyane do nglinguk. Mbasan ngetke pula ya wong desa. Ora tau mangan model ngono kuwi. Kulinane omeng telo cedel-cedel. Wis tobat. Mbasan kei setik ya malah wah jan kek mangan apa iki? Lemli mah ngono kuwi. Lah piye enak telo. Oh lah ya wis besok ya cangkeme. Cangkem besok karo cangkem setik kaya beda. Mahmune enak telo. Wis. Wis pokoke kelasé omeng telo. Saiki piye kira-kira? Kowe takono marang sang ratu kuwi. Tuduhan iki nglarake atiku sampai aku dikunjara 7 tahun ora main-main. Wa inna malam yakhruj angin pestine ora metu sapa Yusufun Nabi Yusuf minasi jeni saking kunjara kuwi fil hali ing dalem saknalika. Mula dijak metu ora langsung gelem metu. Saknalika kuwi ora langsung gelem metu padahal sing jenenge 7 taun nang kunjara jak metu sapa sing ora gelem. Lah ya mesti senenge pol, mesti bungae ora kaya-kaya tapi Yusuf tetep gemang. Aku nek kowe urung marani, urung nemoni sang ratu ngomong tentang iki pokoke ora arep metu aku niku. Fil hali ing dalem nalika kuwi. Arep golek kebenaran sejati. Yusuf niku arep golek kebenaran sejati. Arep nuduhke kalau dirinya itu bersih saka tuduhan-tuduhan kuwi. Bersih saka tuduhan lemune arep memperkosa Zulaikha. Bersih saka tuduhan nek sing ngoyak-oyaki Yusuf. Ini diresiki itu, tuduhan-tuduhan sing ngono. Wong sing ngoyak wae Zulaikha kok. Lah sing nyikep-nyikep saka mburiwe sing gendoli kene arep mlayu metu ning lawang wae Zulaikha duaku kok. Mungkin iki ndemok wae ora. Iki Yusuf sih. Enjak yo angel dinerangke ngene iki. Angel nerangke ngene iki lho. Sampeyan tak kon nerangke tak depi rokok rong bungkus wae gudang garam lho. Gudang garam ku nek iso apik ngantek tekan jam 6 tambahi 150 lho piye to? Nah, iki ya ora komen. Nek nggon gangkong ini no comment. Padake
Ala-ala kok ngene guse jeder. Angger ana wong ngomong ngene kok do merot. Yes, itu. Iki aku ora langsung metuli annahu krana sak temene utawi Yusuf iku lau kharaja lamuna metu sapa Yusuf qabla zuhuri baraatihi sadurunge pertelane bersihe Yusuf mintil kata hamati saking mangkono-mangkono tuduhan cetha ngindal maliki ana ing dalem ngarsane sang ratu falau bima mongko lamuna kelawan barang yakdiru kang mampu utawa kang kuwasa sapa alhasidu wong sing hasad wong sing iri ngala ai yatawasala ing atase yen to ngalap lantaran ilatokni maring ta'an fihi ing dalam Yusuf ba'da khurujihi sak ba'dane metune Yusuf. Sebab nek ngantek Yusuf niku age-age metu saka kunjara sadurunge terbukti tentang bersih Yusuf saka tuduhan-tuduhan kuwi ya mung ujug-ujugan metu. Kamangka nek iki rak le dijak metu niku kurpan jelaske impene sang ratu, bukan kok ana nilai le metu dibebaske karena bersih saka tuduhan. Beda lho. Ya luwih praja nek le metu iki bersih saka tuduhan. Yusuf metu lah piye ternyata tuduhan-tuduhan yang selama ini dilontarkan Yusuf itu tidak benar semuanya. Yusuf benar, Yusuf resik luweh praja kuwi. Beda Yusuf metu apa? Kon jelaske impene sang ratu ayo. Berarti sakjane isih nang kunjara, sakjane isih elek, ning le metu tek iso bedar. Ayo beda ta? Dong ora iki malah ngono. Anjak iki nganggo paham-paham rasa kok ya nganggo paham-paham rasa. Ketoke mati rasa kok. Ya saiki ngene wae. Diembake iki apa jenenge meng agak mirip tapi bentuk yang berbeda. Ana seorang dukuh leren ning dilengserke di demo dipeksa dengan leren. Karo dukuh leren karena masa jabatan tek praja ndi jajal. Ayo tetep jelas praja leren tek masa jabatane entek. Nek dileren iki wagu kok yo. Walah kok dilereni dilengserke. Di masalah apa? Ngono kok isan. Mula Yusuf metu itu nek iso karena memang diproklamirkan beliaunya tidak salah. Resik saka tuduhan yang selama ini dibrukke nggone Yusuf. Dhek niku ora salah. Ming dituduh karo difitnah. Lah iki terbukti ora salah, mula metu praja banget. Itu iki Yusuf metu lah apa? Karena iso bedhek impene sang ratu lah ya wagu sakjane kae iki isih dikunjara ning karena pinter ngono kok terusan kok. Isih praja nek mempertahankan kebenaran, makanya Yusuf itu tidak mau keluar sadurunge sang ratu memahami masalah. Gek engko le ngetokke itu kon ngumumke nek Yusuf ora salah ngono. Nek wis kuwi rampung urusane Yusuf metu karena resik saka tuduhan, saiki wis bebas terus njedul gawean sing nomor loro
kon jedhek utawa kon jelaske impen. Dadi jelaske impen iki bagian saka gawean, ora bagian saka istilahnya anugerah ora ngono iki. Beda kaya nek iki Kanang Jaya anu Ji. Nganggo rasa. Aku gemang nek kon metu kok ming le metu tak iso mbedhek impen gemang. Aku gelem metu nek pancen aku iki diakoni ora salah. Oh, ya. Ning nek kon le metu iso mbedhek saka impen moh gleleng ngono. Nah ini cerdas ya pada maksudnya Yusupe nek kon sing nerangke wae mengkor ceng-cengpu. Ngene iki wae kadang kala sok anu jesok ngebleng ya. Sok ngebleng. Engko tenang meneh nek duduti kae. Wangger nyulut udut rada tenang jedul meneh inspirasine. Kena kebul inspirasi jedul. Ini ya ora menteno. Ya paling ora gudang aran pinter. Mula nek kon metu kok mengkur sekedar teko iso methek gemang, ning metuku kudune diproklamirkan bahwa aku ki resik saka tuduhan bahwa aku ki ra salah. Makane gandeng ra salah ditokke. Nggih fala rubama apa iki? Hah? Polau anu. Falau bima itu. Ngantil kata mati indal maliki fala rubama. Falau bima. Rok. Laune berarti nek rok wa fala rubama kok ya. Lah Kanang ya anu Ji. Mripate iki rada ora beres. Mongko yekti tur kadang niku mengke wong sing hasad, wong sing iri duwe kemampuan iso amping-amping utawa duwe kemampuan utawa kuwasa endo saka tuduhane kuwi engko ndaen. Utawa aman lah paling ora nek Yusuf ki metune mengkur sebabe methek utawa bedhek impene sang ratu, lah iki sing iri dadi ngrasa aman kok ya. Sing iri ngrasa aman, dalam arti ngrasa aman ki engko isih iso gembar-gembor ning jaba. Ale gembar-gembor upamane ra dikon bedhek impene sang ratu ya seprene tetep isih nang kunjara. Ngono kok sing iri kuwi ya ming teko ndilalae bejo pinter iso bedhek impene sang ratu mula dadi metu saka kunjara iki ucapane sing iri kuwi. Karo mecucu-mecucu kae. Ya ya musuh wong iri ku angel banget sih. Yakin angel pon. Wes. Pokoke wangun nek omongi wong iri iki ndilalae karo Allah dianugrahi pinter omong. Tenan wong iri iki ndilalae karo Allah dianugrahi pinter omong. Mula somulamane kan. Omongan iki jan wah lunyu. Karo welute lunyu kuwi kok. Oh, kene ngene ya diwalik ngene, kene ngene ya diwalik ngene. Wah, wis pokoke engko nek ra ono golek acara liya. Wong ngelet sedina ngono wis duwe acara liya. Omongane wis balik meneh tenan iki let sedina. Nek ra andel saiki wis sesuk entenono sesuk. Ra balik meneh. Ora cetha tenan jenengan. Niki lho, kronologi tentang jalan ceritane Nabi Yusuf seperti niku. Mula
ketemu karo wong sing iri iki wis sing paling apik disikapi meneng tur ora rasa akrab. Tenan karo wong iri iki rasa akrab ora ana paedahe. Wong sing gedhe iri dengkine iki anane mengkur memfitnah, ngelek-elek, ora nggawa manfaat sama sekali. Wis awor kanca ngaji ngene iki ra apa-apa. Ndlobok ora iri ngono lho. Malah nyenengke kok ngene iki malah. Los. Engko nek kira-kira arep omong akeh kae debite wae wis malah anteng kae wis ra bakal omong. Ben iki wae. Dadi kisah terus ke sesuk muga-muga do diridani Allah. Le ngaji dadi celengan ngamal soleh sing dinilai ganjaran gede marang Allah manfaat faedah dunia akhirat. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.